warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel keluarga Mas Kapul Malu pemirsa. Iki wis nenggone mai. Iki udan pemirsa. Yo. Iki arep ngeteno Mas Santo balik. Iki nang merah dhisik pemirsa. Udan isuk mruput kan mang pemirsa. Iki engko dilongkas Mas Santo. Berangkat, guys. Pemirsa. Oh, dan gedangnya subur makmur. Hari kita cek. Nah, pemirsa. Pendelok lombok emak dan lemu-lemu ngene dhuwur. Lampun tumbas nginane emak seprapat nang pasar. Tapi gendile abang-abang nang. Nggih. Nggih pemirsa. Nggih. Buah naga, srikaya. Ini guys, mae subur nang kene. Dereng. Buah nagane rawuh. Kula mendhet wirane subur mak purun urip. Anggur ndi? Ning niku cedhake minyak. Cedhake minyak. Iki pemirsa. Iki gedange yo lah, godhonge ombo-ombo. Iki nggone Mas Mat pemirsa Mbak Rini. Iki kucingnya tidur. Sepi guys, pada keluar guys. Dan iki madam wis ning didakan pemirsa. Paling nenggone kinara. Nggone dik kinara ne. Iku subur pemirsa dik sere. Iki lagi ndek apan sih gedange lah. Subur pemirsa diciri. Iki nggone sik keluargane Mbak Rini ding yo. Aku malah gak paham pemirsa. Alhamdulillah, hujan ini budale gerimis pemirsa. Kandene budale urus sempat ngontan aku. Oh iya. Mau balik berangkat balik. Titip aku nggo kanu. Timbang lewat. Balik. Jadi hati-hati ya. Heeh. Iya. Ayo Dek, Langsung pulang. langsung mantuk. Ya. Gombloke. Iki orane panas ngene kok. Dadah Pak Surabaya cepu digawe ora, makanya aku mbek Mas iki. Dalem. Bangku saya piye ya? Heeh. Dan numpak sik. Dan numpak sik, kok tak ngono. Dadah. Hati-hati ya. Ayo, dadah. Oke, dadah. Gimana? Sok. Mbak Lipa ngonten.
mendukung ini pemirsa. Ngetemno iku pemirsa bontote Omawan iki nunut iki nganu pemirsa ngumpul nggone Omawan pemirsa bengkare Omawan. Musim kemarau tapi hujan terus pemirsa. Area Cepu Simpang 7. Deres iki Pak tak ndek Mang. Liwat getas sih sing ketok gawane iki aku wedi ya. Ndelok iku lho, peres. Apa? Wedi ya Sam. Apa nyamber sampean? Yo ora ngarah longsor yo. Sampai Resto Jimbaran. Resto Jimbaran Bali. Mengkono ya. Iki penitipan sepeda motor pemirsa sing kadang kalau numpak sepur. Kene. Balik ya. Sik. Ya Salim. Ya dadah ya. Dadah. Yes. Ya iki sampai mulai pemirsa aku gak ning jero. Kok nganu ngantuk malah aku. Wis ya. Hati-hati ya gak golek banyu ngombe. Ya wis, tak balik sik ya. Hati-hati. Stasiun Balen pemirsa.